kepatihan, nenek keputihan, mari ngono menstruasi. Kadung hobi ya. Hobi yang ngetengi. Jambu alas ning jero kali mari ati kedawan drici nyu budaya Jawa maksude minta tepuk tangan yang meriah dulur yuk Cak Percil dan kawan-kawan diaturi muka sasono pagelaran tetep sasaran kalian guyon maton maksude ngene tenan Lele. Piye, Masis yang pinter-pintere wong tenan ta. Lah koyo angel nanggap campur sari komplit teko Blitar rene iki mesti larang. Tapi kan nyedulurne ngono lho. Dulurne opo? Lah pengenane oleh-oleh kae. Ha iya. Pertama disogok duren se. Mari sogok duren gawani jero. Ih, wis kenal suwi berarti. Wis kenal suwi, batin ku buku wong iki bolak-balik ngeteri iki. Lah kok sesuk moro-moro akeh pe sunat nanggap guyon maton. Ya murah akhirnya. Ngono kuwi yo mbok tampa kae yo gratis lho. Gratis ndasmu lho sing bayar kuwi sapa kok rumangsaku. Uang iki sing penting seduluran. Seduluran. Aku tenan. Jadi, aku ditanggap wong Kaliboyo. Iya. Masih telepon aku. Mas Percil, sesuk campur sari guyon maton langsung ning Kaliboyo. Kaget aku. Lah kok kaget? Ya kaget to, kaget pisan iki lho ditanggap ning Kaliboyo. Gumun aku biasa ya kene iki nanggap janger. Lho kudune seneng sampean. Seneng apa? Mungkin ini nanggap janger sewengi rolas yuto ya dinyang kok ning kene iki. Ning kene iki. Apa meneh guyon maton ning jaba kan wis regane pira? Ya kaya ngono kae. Wis mesti luweh teko swidak luweh kopi 70 ning kene iki. Pira? Urung karuan lek iki engko pira kok rumangsaku. Tapi ya ora masalah. Beteke apa aku karo Masis wis dumulur. Sing penting dulur. Dulur nganggep dulur kabeh ya tangga. Tangga dulur iki dibedakne. Dadi duit karo dulur mbok pilih. Duit. Mau milih dulur. Cari neng kene iki dulur. Maksudnya yang ini loh, antara nih dulur karo duwe sing dipilih apa ngono to karo. Iya. Ya dulur sing duwe duwe. Koyok Masis iki. Iki bengi iki bayarane awake dhewe rada pedes. Lah kok rada pedes? Lah lomboke larang. Iki bayar guyon maton. Tapi kan Mas sapa Masis iki kan wonge blacer grapi ak semana. Lah kok iso? Lagi teko ae lagi rombongan iki wis teko langsung disuguhi sembarang-barang. Lagi ning ngarepe tokone sing ketok gedhe kae aku mlebu siti. Masalah. Kuwi obat apa pertanian pertanian nenek. Enek kabeh. Mun ning mlebu. Lho, daharan apa enek? Panganan komplit. Panganan komplit. Yeah. Urung ngerti jedinge. Nyapa? Wih, gombal apa ae sing ngawur karo masa. Wong dhewe gawe ya ngono kuwi. Urung umbah-umbah. Ana katrok cawet daster karo masaku. Wong DKI iki mesti ora leh mbah-mbah cengoh. Kowe Masis sing DKI nek seminggu luweh kok. Kuwi dilumpukne. Sesuk dilondrekne, paham ora kowe? Kuwi wis kecing lho sesuk dilondrekne. Alah, alah, wis ora usah ngurusi kuwi. Sing penting betake ning kene iki awake dhewe menghibur. Menghibur semuanya. Weruh ora? Masyarakat kene iki, iki budaya kabeh le. Banyuwangi iki tumplek blek. Wong seniman-seniman okeh. Gone budaya rata. Paribasan nenek nuwun sewu. Enek godhong murep mlumah iso nari. Godhong murep mlumah iso nyanyi Banyuwangi. Ora percaya? Wis sik kono aku sik kene ya, coba. Aku wingi ya ning Banyuwangi ning alas kae. Ana bolongan tak ogrok-ogrok ya metu penari. Tenan, kene iki wis komplit seniman. Kowe rong taun ning karetan. Ning karetan ana apa? Walang apa lho sing renek le ning kono komplit ning kono. Tenan lak pengen biduren badhok walang kowe. Watuk. Aku tenan. Aku tenan ket mau tuh aku. Tas metu ya roh dhewe. Tas disontak ki lho. Suntik kok suntak. Suntak padakne montor. Alhamdulillah luar biasa le. Awakmu karo aku ning kene iki beteke apa nomor 1 silaturahmi. Seduluran. Dimen masyarakat luar biasa enek ning kene iki wilayah apa mau? Lepen Bajul. Bajul. Diparingi sehat. Didongakne le sing rawuh bengi iki didongakne rezekine kabeh barokah Allahumma. Didongakne kabeh paringi sehat Allahumma. Panjang umur sing barokah Allahumma. Sing duwe sapi didongakne tambah sapine. Sing duwe pitik didongakne tambah pitike. Sing duwe bojo didongakne tambah tambah
dawa umur. Tambah setia, tambah dawa umur. Acarane tasyakuran kitanan yaitu Mas sapa? Sapa? Rap Rompol. Lah lah. Mosok aku rada anu. Lek maca kuwi lho. Rafai sama si opo iki? Sapa? Iki iso maca apa ora? Aku rada mbler. Tasyakuran kitanan, Dik. Bayo jenenge padha karo Sepur. Lah iya apa to? Duwowo ora apa-apa ya duwowo. Rafaelo Dimitri Agata Maulana. Ah, putra dari Bapak Siswo Handoko kalian Ibu Adinda Umut Umu. Umu Konifah. Lah nek etene yo bener Mas aku. Konifah, Bu Konifah. Konifah kuwi tunggalane Konidin. Kuwi tunggale parameh. Ditungane iki luar biasa Mas Rafaelo, Mas Rafa, Mas Rafa. Itu suatu contoh anak sing pinter, suatu contoh anak sing cerdas. Beteke apa? Apa? Kowe ngerti lak aku ngomong pinter kok cerdas? Ya. Ngerti apa ora? Gelem sunat pokok ditanggapne Percil CS. Nah, itu luar biasa. Itu sebagai percontohan. Percontohan. Dadi bocah-bocah cilik kene tak omongi aja gelem sunat pokok irung ditanggapne Mas Percil. Lah iki lilingan ya. Ayo podo bosok bareng-bareng ya. Adik-adik setuju? Setuju. Adik-adik pasti setuju. Sing mae tidak. Loh. Tidak piye to penak nanggap Percil CS guyon maton ki murah. Murah. Piro? Kenek dikredit. Sakit dicicil mangke ngadi. Iso dicicil mulih digawani jaket Honda. Dadi iso dicicil umpamane umpamane gedene piro? Gedene 30 nek 50 umpamane. Kuwi engko duwe gaene bulan 7. Dicicil sik bulan siji kayak 10, loro 10, 10, 10 lunas selesai. Selesai. Lho iling-ilingan. Tapi yo enek lho ngono kuwi. Iya po. Bulan pertama 10, kedua 10. Mas iki sok kurangane nak pas gawe yo Mas. Iya enek. Gawene. Iya enek. Akhirnya terus melayu. Kuwi tahu aku ning ngono kuwi tahu. Tapi luar biasa lah Banyuwangi ndak mungkin seperti itu. Ndak mungkin. Contone masyarakat samene mbiyane mung pengen ero gandenge Percil. Lho ora percaya. Percil gandeng lho elek. Elek. Ya ora, tanggoku lho muni elek, ora kebacut iki. Heh, tanggoku lho iki. Wong elek kok bangga kuwi lho. Lho, ora ning ngono, kita itu harus mengeluarkan apa kemampuan kita. Contone Banyuwangi itu luar biasa. Aku mbiyen janger iki wilayah kene iki wis mulai kopen. Anu apa ki karetan, grajakan, curah jati, curah alah sak curah-curahe pokoke. Lho iki tenan wilayah kene iki wilayahku. Awakmu iki. Heeh. Janger mbiyen Gaung Bahwana enek, Blondong enek, Kepatian enek, Keputian. Mari ngono menstruasi tapi komplit. Keputian menstruasi, Kepatian maksude. Maksude iki komplit seniman ngene iki komplit. Okeh banget. Dadi aja nganti ngisin-ngisini seniman Banyuwangi. Oke. Contone umpamane kaya aku lahirku ning Simbar Tampo. Simbar Tampo. Roh ora wis Simbar Tampo. Urung roh to kowe? Gung roh. Iki lho kirono serut. Mari ngono ning kono nek lapangan ngulon serut. Mari ngono ning kono nek MTS. Lulusan pondok. Pondok Turian, pondok Turian dasmu. Turian kok pondok iki bocah iki. Dari ning kono nek pondok. Heh, kuwi dut. Aduh, jangkrik ibu. Aku mau kowe iki sik bocah kok iso ngomongne Turian. Lah aku jarene Bu. Jare Mak Kintel iki mau lho. Mak Kintel, Mak Kintel. Ibumu iki lho. Bu Puji. Lah iya. Kan Mak Kintel to? Iya, iya iya. Awakmu kan Percil kono berarti Mak Kintel. Iya iya, Percil, Kintel, bapake Kodok. Iya iya iya. Aku duwe anake jenenge Cebong Le, tak bacok cengelmu kowe malah. Tapi kui, aduh, omonganmu iki jorok. Jare awakmu kuwi apa lulusan Turian, lulusan Pondok Turian. Ngawur kae. Aku gempol porong Le. Wih, piye apik pondoke? Apik ndasmu kuwi. Kowe iki tak omongi, engko tak omongi. Dadi ning kene wis bersih, tapi luar biasa awake dhewe kudu ngene iki menghibur masyarakat piye ampre masyarakat penonton sing ngokeh kaya ngene iki. Iya. Lali karo utangi. Turu wa, turu ndasmu kuwi. Jadi ya dihibur. Dihibur, dihibur sing apik contone kaya aku. Mas yo gelegere kaya ngene ndagel. Apa ora ngerti? Bapak-bapak, ibu-ibu wilayah kene enggak ngerti. Aku lak ning Blitar iki buka usaha. Usaha apa? Jual beli. Loh, maksudnya jual beli toko kaya iki? Toko kaya Pak Sis. Kaya Pak Sis ngono. Heeh, aku tapi duduk ngono kuwi. Jual beli apa? Aku dadi ngene lho, aku jual motor sisteme digawe tuku beras. Ngono kuwi aku modele.
Jadi jual beli aku adol mobil, dikit tuku rokok ngono kuwi. Kuwi dudu jual beli ya, Nyok. Lah apa? Kuwi mana jenenge jual motor. Yo adol motor ngono ae lho. Lah tapi kan nyamannya jual beli. Lah awakmu iso apa? Wong iki kok jenenge kene iku kudune duwe skill yang tinggi, apa meneh melok guyon maton. Kudu sing pinter. Apa ae iso aku? Sembarang, sembarang nyanyi kowe iso. Nyanyi iso. Nyanyi pawane nyanyi Banyuwangi iso. Nyanyi Banyuwangi iso. Titen ono sampe ra iso. Demi lho ketemu aku melayu le. Wandra lho dikenani nyetuki aku lho ning ngarepane Mas Es mluwayu de. Saking pintere awak. Pintere apa ngerti lah aku mbiyen gendeng ngono lho ne. Mluwayu de wedi karo aku jan mut-muten. Anu kuwi sing apa kuwi jenenge san sapa Sanusi apa sapa nyanyi wedok kuwi. Saiba. Saiba kok Sanusi. Bapake jenenge Sanusi rohku bapake. Duduk Saibane. Saiba kuwi ketemu aku dikenane duet le. Aku sembarang nyanyi iso. Iso, joget pinter. Sing paling pinter aku ngubetne BBKB kanca. Pinter le aku le tenan. Wih, nak kuwi aku wis ngerti dhewe. Lah nyapa? BBKB ku balekno. Alah sesuk ae. Kae dikek Covid kok rumahku nyembang sing apik nadane. Ah, coba. Lah mau kan sing nyanyi aku. Sing nyanyi iki kan roh suaramu asli. Iya. Coba. Nyanyi sing apik aja nganti ngising-ngisini. Nyanyi apa? Masih. Ya, kita keluarga Padepokan seni Sakidul. Lah, seni Sakirun. Ayo, ayo coba. Abah Haji Sirun. Ayo coba. Nadane A. Aja dipadyakno iso. Walah kuwi to. Iya. Kuwi tak omongi kok rumahsa kowe kudu iso gitu lho. Senenganku kecilik kuwi. Lagu sik tas iso kecilik lho umurmu lho piro? Lagu lho sik tas sepirang wulan iso kecilik lho. Aku kan iso cilik. Cilik apa? Cilik wis ngetengi wong. Ora cilik wis jenenge. Kadung hobi ya. Hobi kok ngetengi. Cak. Ya rumah saku. Ora hobi kok kuwi jenenge. Iya nganten anyar yo. Oh lah iya. Ndang meteng lah HP. Lah iya, manten anyar ngati-ngati. Heeh. Iya ora. Wis ora usah nuturi manten anyar. Enggak usah. Manten anyar ora usah dituturi. Dituturi ana ora dirungokne. Iya, sing dituturi ku manten kawak kaya Pak Sis lho. Lah iya, sing lawas-lawas kuwi dituturi sebab apa? Wong lak sik anyar, iya ora. Casinge sik apik. Delokan cah wedok saiki seger-seger sumringah. Api-api. Iya, sik sak enom. Delokan selawe taun kendor kaya kresek Indomaret amung. Tenan ta. Kaya kresek. Diomongi. Kuwi lak milih wong wedok apane jajal? Lah aku milih wong wedok kuwi ya saka wajahe to. Goblok. Wis pegatan kuwi caramu ngono kuwi. Lah nek awakmu bokonge. Lah kok iso bokonge? Wajah diwalik gelungan, bokong diwalik. Oh, vitamin C. Kowe iki pedelokan to. Ngono kuwi ngiling-ngilingen. Omong aku ki ngiling-ngilingen. Iya, bener bokonge. Iya no. Monggo ningali bokonge sugel-sugel. Eh. Tapi wong wedok ki ngati-ngati didelok. Heeh. Delok wong wedok itu kok rambuté le. Lah wis teko rambuté. Iya to, rambuté ki rada ndek. Nek rambuté dawa, ya. Sakmene iki aja dirabi. Kenapa? Daringane bocor wani karo wong lanang. Kuwi nak sakmene iki. Lurus to. Senengane sakmene iki. Wah, sakmene iki lho, dawane sakmene iki. Wani karo wong lanang. Wani karo lanang. Rambut kok ngandan-ngandan. Ngandan-ngandan. Rada keriting. Ya. Bocahe jane irit le. Tapi mentolowan. Irit tapi mentolowan. Kuwi lak keriting. Ya. Terus nenek, kowe njaluk sing rambut apa? Sing rambut potongan cepak terus blue ngene. Oh, blue sing cepak kuwi. Kuwi aja dirabi le. Bocah ngono kuwi cerewet. Ya ora. Karo mara tuwa wani. Lah nek wong wedok gundul ngene. Lah kuwi kanker terus ora usah dirabi dulu kas bongko kuwi. Kuwi kok gundul takone. Kuwi penyakiten. Lah awakmu yo ngono kok teko rambuté. Nyanyi. Oh, ya iso. Aja dipadyakno. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, ya ngono lho karepku. Sak durunge apa-apa ki macalah bismillah diakhiri alhamdulillah ben selamat donya akhirat. Alah ya roh lho ya. Ya murid e Mbah Haji Sakitul lho. Kirun ya Mbah Haji Sakirun delok wong iki bengi iki. Iya. Halo Abah. Wong e nganggur. Ayo. Mohon maaf. Ojo coba. Ojo dipadyakno iso. Wila umpamane lak nada laki-laki. Nada laki-laki. Nada perempuan. Ruwe ndek ning YouTube. Pikire mesti lawe dhe mesti diedit. Nganggo efek. Iki ya efek ben asline kaya apa ben ro. Nadane tetep Mas. Ya tetep. Suarane dikae perempuan. Perempuan. Iya. Enek teknike.
Oke, asik. Lah dikeploki biasane manuk doro dikeploki langsung mabur. Kuwi lak mbene lanang, lanang ngono ki mah. Lah wedok piye? Nak wedok mesti ngene iki. Oh, wong wedok. Aja dipadyak naisa. Ambe wae liya berkaisa sing sampurna. Tak isine kelaku saya. Iso, sing penting iki lho, ten iki. Kalau menjing. Oh, kalau menjing. Lah, iku nggahke. Iya Pak. Iya ta? Heeh. Ngono ya Le. Heeh. Aku agak tumon iki aku sore yo ngene iki. Lho teknik kuwi sampean gak tau ngerti mulane. Sapa jopo? Iya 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 sinau ya Le. Bismillah. Aja dipadyakno isa. Sebab iku dalan pernapasan. Nek rodok sempit kuwi suarane metu cilik. Iya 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 iya. Aja dipadyakno isa. Oh. Kok apik menel. Goro amu wis apik lho digawe ngene kok iso cilik gedhi. Maksudnya ya cilik gedhi mau enggak mudhun malah kaya dolanane bocah cilik sing dicenet-cenet kae. Ngono kae. Kok iso kowe? Lah dolanane cah cilik sama awak dhewe cah cilik kae. Hah? Teko balon kae. Balon. Ana tengahe nek pringe. Bener. Terus ditekel. Ya iso. Ngono kae. Ya iso suarane. Nek saiki digo bakul pentol. Iya. Berarti suara-suara apa iso le? Kuncinya di sini. Kuncine ning gorokan iki sama di perut. Umpamane kucing cilik le, kucing. Kucing cilik suarane ame kaya sinden. Ning perut. Ning perut. Kuwi kucing cilik. Ilmu perhewanan. Dadi sembarang kewan iku iso nurut carane. Oh, ngono karo aku ya. Suara. Layak dikenane ning omah nek kucing tukaran kok kuwi mbok bengok terus ngalih kucinge. Iya. Kuwi lak perut kene kucing cilik le. Kucing cilik. Mboke suara. Mboke kuwi wayah nyeluk anake. Kalau memanggil anaknya pasti gini. Kucing arep tukaran ora sida mergo diceluk mboke. Babone anu sing lak sing lanang sing lanang beda ya wetune wayah bengi ngene iki kaya pas kae lanang kuwi titenane nak dalu-dalu ngene iki wayah adem kuwi mesti yo cangkemmu iso kewan tok to ilmu perhewanan iya kuwi kucing kirek bokok suarane kirek berarti anak-anak su kirek cilik ayo anak-anak su sudah kuwi asune nyapa ning gon kurana lho kok iso ning gon kuwi tak dohne lho kirek kuwi anak-anak su iya ya padha asune ya kirek cilik kirek gike lho iya tapi iki ya dimane kireke ya sebelum kirek iso omong iya sing ngajari kelentem iki kirek cilik babone kirek lek babone kirek wedok asu wedok iki kireke sing bar ginggen biyen iki kireke ngene iki suarane iya bener ana sing bengi mbok boleng kae ta ya iya monggo tambur dasmu kuwi ora mungkin aku mangan kirek ora enak ceritane lah umpamane bapake kirek iki bapake kirek kuwi asu lanang gede wajahnya serem kayak Tom and Jerry lho. Iya. Mesti gue nak sekali jegok kuwi serem. Ngedeni ya, Le. Ngedeni. Piye lah jegok. Wes. Aku mau pengen kamu tak dene suarane ngene. Iya, Roh. Madhep rono lho karo Mas aku. Lah, umpamane ya. Apa takon apa? Periwanan. Jaran. Jaran. Iso jarane. Sapi wis kawin apa urung? Lho. Durung beda ya. Durung kawin kuwi karo wis kawin beda. Durung kawin? Hah? Moh. Kuwi durung kawin. Lah wis kawin? Neh. Iki apa rumahku mau karo neh. Karo pacangku wedhus bosok kowe. Wedhus cilik wedok apa lanang? Wedhus Kang Sapri. Wedhus.
Wedhus cilik. Wedhus cilik cemple. Ya. Ning nguri lho. Ya, cemple. Nak wayah mik apik. Piye? Iya, iya. Iya, iya, iya. Cemple. Lanang, lanang. Wedhus lanang. Suarane khusus iki. Khusus. Suara wedhus lanang to. Heeh, iso mesti. Yes, saiki kowe basa lagi. Kowe basa wis mesti ra iso kowe saiki. Ayo, ayo. Kirik ketemu kucing cilik, mari ngono babone teko nyusu, terus wedhus lanang teko diantem jaran ning kono omong-omongan karo kucing lanang. Ayo jajal piye suarane. Ayo. Ayo. Iya wis ki mau ceritane. Jarane teko jarane le. Lah mari ngono sapi teko sapi. Yo pinter-pinter pinter. Wedhus loro teko, wedhus loro teko. Jaran teko le. Kucing-kucing cilik. Abone teko le. Kirike nyusu kucing. Kirike kok nyusu kucing iki lho. Lah napamu piye? Mama kirek cilik omong-omongan karo kucing cilik terus asune lanang teko jarane nyelentak bar kuwi terus sapine moro. Aduh aku ndek kene ra rono ya pas kuwi aku. Ayo lah mbone kowe iso ayo njajal suarane tumo kuwi. Lho. Ayo kowe kabeh iso. Suara tumo. Suara tumo njajal iso ora kowe ya coba. Roroe wong kuwi gak ngerti suara tumo. Suara tumo masa ora roh kuwi. Lah nek suarane tumo piye? Nah gawe-gawe. Gawe-gawe biasmu. Lah kok iso suarane tumo? Umpamane ibu-ibu ngono kuwi ning ngarep lawang. Iya. Petan to. Petan. Ngene iki. Lho enek sret terus dikene kene tek tumone. Iki suara tumo kuwi. Kuwi iling-ilingen suara tumo iki. Pengumuman suara tumo. Lho, ya ora apa-apa timbangane. Kuwi ora apa. Kowe kaya ngerti-ngerti yo kewan, sing ngerti kewan ki aku kuwi percil. Oh iya iki termasuk. Wong percil kok mbok kon swara jaran, ya ora mungkin percil iki suarane kaya ngene iki. Eh ngono kuwi. Beda karo suaramu karo suaraku beda. Lak umpamane nyanyi wis genah iso, nyanyi lanang wedok iso. Kene, prop sini. Lak iki suarane penak le. Buaya. Ini luar biasa. Ini sinden dari Sidoarjo, jauh-jauh ke sini luar biasa. Emang kemampuannya luar biasa khusus mbadoknya. Jadi yang liyane satu khusus. Piring dia khusus. Empat piring lur. Ya jadi spesialis badok. Minggir. Yo yo gapura. Ngilok-ngilok nek aku gapura raimu koyo tengu. Lho aku tengu ora apa-apa, aku nyelempet ning kelekmu. Lho. Lho kok sampe nyelempet ning kelek iki rasa ambekan boko kok. Yo tak cokot nek celeki-celeki celeki tenan. Aku gak telek. Tengu kok nang kelek. Nyanyi, nyanyi sing apik, Dok. Omong sing apik Banyuwangi iki wilayahku. Kowe aja ngisi-ngisini grup guyon maton ya. Ya, Gus. Ya, nadane, nadane, nadane. Aku mangku anu dijak iki lho, dijak selentem nang ndi mang turian. Lho. Diajari aku nyanyi. Ya ampun. Mosok nek ngono. Lho, warga turian. Warga. Ki ngerti dhewe diajari nembang. Nembang apa? Temanku ada lima. Balon-balon semua. Kuwi ngawur ke rumah saku. Nadane, nadane. D minor. D minor. Nyanyi sing kuwi aja nganti isi-isi. Ya, ya. Iki wilayahku, iki tanggoku kabeh sing ngono. Ya, ya. Rungu budek. Iya, Bos. Ai! Matamu iki nyapu ae urung wayahe bareng karo rumah saku. D minor ya Gil? D minor. Jane C lho Lek. Anu jane C sing penak. Kok mudune ning wok? Iya. C wok no berarti. Wah, dano gelubrut mesti. Meneh Mas, meneh. Ojo nganti ngisi-ngisi ini. Nembang saya ngapin. Dudah no. Kemampuan. Say. Uang ini nembang sak nembang kudu dipikir. Iya, ini tem, diomongin tem. Kene iki masyarakatnya budaya kabeh. Seniman ya. Banyak dari Banyuwangi. Ya, mlebu gang mesti ana. Seniman ngumpuk delok awakmu kabeh. Iki ning daerah Ibung Percil.
daerah kelahiran Bung Percel iki ana Bu Puji barang yo mirsani. Yo aku tega isin ambek ibu lah. Lah yo ben uga kalang. Mas yo sepuh. Bu Puji iki sip nak suarane penak biyen nyinden kok biyen. Dan masyarakat cuk. Ini tak nyanyi. Pengin tak kok nyanyi. Yo aku njoko suara Mas aku Mas. Ya yo, kowe tak kok nyanyi. Ngomong ae cangkemmu iku apa meneh cangkemmu iku. Ayo nyanyi sing apik sing. Cangkem. Nyanyi sing apik. Sing kurang-kurang kembang hang asrima ke Mbak ukur to le. Mbak ukur ya. Kowe lak ngukur rasaku le didelok ngene iki genah jembatan Simbar Tampo le. Ora mangsa. Iki kena dhewe saka 16-an. Lah saka 16-an masamu jati opo piye? Kowe nembang kuwi. Ya belajar aku. Iya, aku sing kowe pemane nembang wong loro duet karo Slentem iso ora? Mengi, Pak. Mengguk, Pak. Iki sapa? Bos. Iki sapa? Karakter iku angel bos suara halus ambek ceria. Iki lho iso. Iki iso. Lagu sing anyar saiki, lagu saiki. Lagu sing apa? Lilo. Eh sapa? Apa iki sing iki lho. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dan iki lho pinter. Nungguin dia. Kowe ro karakter lanang wedok. Wong ayu tresna mungkin ada tombol susah tronika anu gulung menjeng lho sanatian Mas, nyapa? Nyuwun rondap sak botol, Mas. Lah ge opo? Tanggung ngombekke proper ini. Lah ora usah mbok rondap iki bangko dhewe besok bakale. Iki nembang sing saiki mari ngene bintang tamu sing luar biasa. Yuk, spot ana sok. Spot sing enak langsung saja bintang tamu yang kedua langsung kita tampilkan pada malam hari ini. Yuk, 3 2 1 kamu pada malam hari ini yuk kita idoni bareng-bareng coy. Kok kita idoni piye to? Rene. Rene. Ini Mbok Pariem, ini. Siapa? Ini Maria. Namanya siapa? Iya, Mas, selamat ya. Malam. Malam. Namanya siapa, Dek? Nama asli atau nama samaran? Gini aja, gimana kalau nama kiri? Kamu bisa? Ya asli dong. Nama asli saya itu Liti, Mas. Liti. Tapi kan sekarang saya ganti. Gantinya siapa? Maria. Oh, Maria. Maria. Kepanjangan nama panjangnya? Mariati. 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 Hae hae. Mariati. Hae hae. Akhirnya Maria jempol Mariati. Mariati. Dua buntut. Ngarep. Dia mau ngonoda ya? Iya, Mas. Ya. Buntutnya ngarep, Mas. Dua buntut ngarep. Iya, Bos. Namanya asli siapa? Maria. Nama, aduh, punya kan Mas Amaran. Iya. Siapa namanya? Mariati.
Mariati. Mariati. Siapa deh? Maria. Maria, Maria siapa? Mariati. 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 Maksud aku pulang balik Mariati, Mariati. Coba namanya siapa, Liti? Nama saya Litiana. Litiana dari mana? Dari Turian, Mas. Lah bacok cengelmu. Tak bacok kowe kok malah nyambut ke Turian iki. Kita alumni kabeh lulusan Turian. Adik mana, Dik? Iya. Liti siapa? Liti. Siapa kepanjangan? Siswandoko. Iya. Iya. Mbak Liti Siswandoko. Kok sami kalian sing kagungan dalem. Lah memang kan gendaan saya toh, Mas. Mas Han itu sama saya. Han siapa? Han Saplas. Handoko. Iya. Dulu sebelum sama Mbak Umu itu dulu Mas Siswo itu sama saya toh. Mas Sis. Iya. Gitu. Kenalnya di mana? Dulu kan saya sama-sama jual obat. Oh. Kalau Mas Sis kan jual obat pertanian. Kamu obat? Obat abit, Mas. Kuwi nek banyu obat abit nih, Mas aku. Kok angel men kuwi Mas aku. Luar biasa ya, Mas. Biasa malam hari ini penonton membeludak. Kok bisa sampai jajak macet parah. Perkara ndelok campur sari. Enggak, Mas. Kenapa? Lampu merah tadi ya, mau. Iya. Adik, ya, ya, ini Mas. Kan hajatannya kan sunatan. Sunat. Yang sunat siapa? Adik Revanol. Adik siapa? Adik Revan. Rafa. Rafaelo. Rafaelo. Ditungakne, Mbak. Muga-muga iso dadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa dan agama. Amin. Ya ampun. Maria. Mariati. Kita bacok jengkel. Mbak Liti bisa nembang. Loh, mau nembang apa? Saya ini termasuk penyanyi nih, penyanyi legendaris. Legend. Iya, legend. Seperti Mbok Sumiati. Masih bawah saya. Ya ampun, sampean legendaris men. Iya ta Mas, saking Alip, dure. Alip. Hah, ngisorku Mas Alip. Lho kuwi sok tuwa-tuwa ya, San. Ning aku dhuwur dhewe. Kayak pas aku ndandani genteng, wong-wong ini ngisor. Oh, dadi manggon dhuwur. Aku manggon dhuwur, Mas. Nyanyinya apa, Dik? Tembangnya apa? Ya, yang lagu-lagu warga masyarakat Banyuwangi. Banyuwangi bisa? Pecinta Banyuwangi. Mosok? Ya jelas dong. Lagunya apa? Angge-angge orang-orang. Bisa lagu kene lho. Bisa. Aja isine. Bisa toh aku nyanyi sesuai dengan tempat. Yo. Nada-nada, Mas. Iya, nadane, Mas. Ning jero gua. Mas. Apa? Angge-angge orang-orang. Dudu kuwi ya. Iku dudu angge. Netes banyu ning kendi. Mariati tak foto kopi. Asline kuwi panci nanging anune kok gedhe. Kuwi lagu apa to, Mbak? Kok Mariati maneh iki. Mariati aku kok tekan Mariati neh to, Mbak. Netes banyune moto ngono kuwi. Mariati tak foto kopi. Ihi ihi. Kowe iki lha dikasih ihi. Lagu liyane tak bacok cengkelmu e. Lagu liyane sing apik. Liyane, Mas. Ya enek to, Mas. Lagu apa? Anu jambu alas. Oh iya iya. Jambu alas. Jambu alas. Nih, repi Mas, repi. Ya iya iya. Jambu alas ning jero kali. Mariati kedawan driji. Angel mentok. Ada ihi ihi. Kowe kok wapok. Mariati iki lho sapa? Mariati gendaanku, Mas. Kabeh Mariati. Iso tembang sing temen gak? Ya bisa dong. Sampai rame. Apa? Yang sungguhan. Iya toh, Mas. Lagune apa? Lagu apa? Kene iki Banyuwangi terkenal para seniman seniwati, iya, musisi kan, ya. Penyanyi banyak sekali. Betul. Enek Demi. Demi. Arif Cikteng. Ah. Srono Wander. Srono apa sapa ya? Wandra. Wandra kok so Wander. Terus ada anu yang pendek itu, bantet itu. Siapa? Saibah Safaat itu. Saibah Saufa. Oh, Yai Saufa. Bantet. Bantet. Coba kamu nyanyi apa? Nyanyi, Mas. Iya, yang bagus lah. Oke, Mas. Yang bagus, jangan sampai isin-isin lah ya. Iya, Mas. Ini
Mas, Masis, duduk di mana Masis? Itu Masis. Ya, Pak Wabub juga ada. Oh, Bapak Wabub, selamat datang Bapak Wabub. Masih ya, beliau kan masih di situ katanya ya. Iya, iya. Kalau masih nanti ganti nembang. Yeah. Pak Wabub ya, Mas. Iya. Pak siapa, Mas? Pak Sugira. Lah iya kuwi lho aku lali, Mas. Pak D. Pak Sugira. Are suwe ra tau nanggap. Oh, iya. Dadi Mas ora nanggap lali. Lali, Mas. Nyanyine apa? Kok nyanyine apa? Ya lagu yang terbaru, Mas. Apa? Lagu ini apa, Mbak? Bocah iki susah tak mut ndasmu kok iki. Susah tak pongor lho raimu. Ini mbak sing enak kok iso lali. Manut sama dirimu. Oke, oke. Iki sembarang sak isone sampeyan sing viral. C. G. Oke. Kok malah jegok kuwi lho. Dehem jegok. Lah kok. Suara kirik cilik piye? Malah kirik. Iki nyapa? Lah aku dhisik sing marahi ya aku to, Mas. Oh. Iki kirik iki komplit lah, Mas. Mau aku kene iki kebun binatang lho. Mosok? Iya to. Kirikmu piye kirikmu? Ah, sumum kuwi. Lah kirikmu? Aku kirik wingi dolan ning omahmu, ning ngarep kan nenek kirik. Iya. Percil endi? Ndi ning omah. Oh iso oh, iso ngomong. Iya, nek. Iki ning omah. Enek ning omah. Terus. Nek. Iki ra enek. Oh, tandone ngono. Pisan karo pindho nek. Iki enek, nek. Kuwi ra enek. Terus. Percil enek. Bojone enek. Percil lagi lho apa? Lho. Nyapa, Bapak? Nyapa lho. Lah aku bojoku gak enek kok iso ngono iki apa ya? Karo sapa wae? Lah kire-kire iso diapusi lho. Lah kok wong kancane ora niku kire kok. Awakmu sing mudeng kuwi artine apa ngono? Eh rumangsaku. Mbah aku tak golek sampe saiki iki. Sesuk ora ana neh. Nyapa, Mas? Kire wis tak pateni, wis tak bacok, tak dum ne cacah. Sing mbok masak dicari-cari to. Aduh, tak udune aku. Modelmu. Nembang ya. Nembang. Siap, Mas. Ya, nadane. Nadane, Mas? Mbah. Lah iya kuwi lho. Jare mang minta G. C, Mas. Mau C mbok ganti G, iki G mbok ganti C neh. Ya ngirian ngetes para musisi. Main ning Banyuwangi itu harus tampil beda. Serba bisa. Jadi serba bisa iki mbok tes iki mau. Iya to. Yo. Membiang mayon paman. Itu kan. Sopo sih nyanyi iki? Dudu. Lek lancang. Lah awakmu kok njaluk nada sakmono? Ya kan ya bebas to wong aku sing nyanyi kok. Iya ya, ngono kok ya mentelek. Suarane. Sing ngoko nyanyi kuwi sapa? Lah kan nadane iki, Mbak. Beda lagu iki. Beda. Gendeng belang. Sing ngoko nyanyi sapa? Lah yo sapa? Meneng. Apa meneng? Nyerah. Kowe yo padha ae. Lah aku katut lho, Mas. Lagune padha ae kowe. Ngono. Ya ampun, ndase koyo bunglor. Bocah sisi kok bunglon. Lah aku kleru, Mas. Lah mau gawe ning kono rumah saku ki anu. Kae apa? Rumah saku minyak rambut to. Tibake rondap, akhir kering to, Mas, rambut. Lah kok kae ibat cuket. Lah yo to. Anu Mas, anu lampu lighting Mas, lampu mati Mas. Mas yang Mas. Padang koyo ngene kok. Peteng iki lho. Dem. Ya apa? Selendem iki kurang ajar. Lah lah ngono koyo sapa, Mbak? Brimob to, Mas. Lah mau nyekel gitar iki arep duet karo aku. Iya no, aku sing nyanyi, aku sing nabuhi. Oke, okay, oke. Okay. Tampil beda kok. Bener kowe. Yo minor to, Mas. Wingi aku mayor malah wonge wis mundak pangkat teh, Mas. Apa iki nada goblok? Iki nada. Oh yo ta. Lagu sing saiki. Lagune Arif. Ya. Gendut dino santri lulusan pondok. Sampeyan main tok sing nyanyi ya aku. Ayo manut to, Bung. Bintang tamu kok. Gendok dena. Kok dicok apa? Sing latihan wingi lho. Iya iki lho. Sing kompak to. Iya. Aku lho yo iso ngomong gendok dena. Santri lulusan pondok lho. Pas mbak Prabowo. Isih perawan.
ya iso to Mas. Iya. Genduk deno. Kok berubah to? Iki kok ngene. Kabeh iso lho. Kabeh iso lho. Jajak kok loro. Genduk deno. Podo iki lho Mas. Iya. Nadane yo podo. Iya. Ya oke. Mas Perjin. Dalam sing pinak. Iya. Genduk pinak. Santri lulusan pondok. Sampe ora. Dicengkok ya. Dicengkok. Iya. Ben beda. Eh balen. Iya. Genduk pinak. Santri lulusan Sony Jos. Kok malah tekan Sony Jos? Tak rewangi sarungan nganggo songkok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok jawab dia? Asik. Berarti kowe iso. Kowe iso. Dadi iso lho ya. Iki genduk deno. Iya ta? Genduk. Siapa? Itu Dek wae. Ya Dek. Genduk dina. Santri lulusan TPA. Oh TPA. Aku ya. Ya jawaban. Jawaban. Isih perawan. Aturung tau dirabah. Tak rewangi. Sarungan telanjang dada. Petok bapak. Pak. Petuk bapak aku diarani gila. Orang gila harus sesuai purwokanti sing angel deni santri lulusan TPI masuk lulusan TPI wong TPI oh TPI to iso TPI mah golek iwak Mas deni to iya ise Ayo. Isi perawan jorong tau digrayai. Tak rewangi sarungan gawe peti. Petuk bapak Ayo siapa nih? Aku terus diidoni. Anjir bapaknya tak editing kan. Lah kok didoni tuh pasang. Anjir bapaknya Dani kurang ajar. Sapa? Bapak, anu? Sapa? Kadak Devi kembali tuh. Kadek, iya kadek sepura dia. Genduk. Isena sih tanya. Genduk. Dian. Lare kondokan. Isih perawan. Sebulan soko turian tak rewangi nganggo soko ora sarungan petuk bapak gundal gandul di selendrak jarah ngopo berarti iso kowe iso berarti nyanyi iki iso iso kok ngarep kok mbek mburi apal iso no. Repe iki iso piye repe piye Tobat kapok lombok tek mulurus tek kumenggo. Duduk gak lurus kan. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggo. Oh iya kadang lurus kadang menggo. Iya Mas. Amsenarot. Kleru tek kumenggo. Yo semuanya yang hadir pada malam hari ini kita sambut satu artisnya yang sengaja didatangkan dari ibu kota. Alah kuwi wong Rembang MC ning Banyuwangi ngisin-ngisini Sidoarjo. Ndang MC lho. MC Nano, yo! Biasanya buanter dangdut. Yo! Nah. Ba! Silakan. Loh, kok silakan lho? Yo, wis tak. Iki iso MC porat to jane. Ka iso. MC iki pong. Yo, biasanya MC Banyuwangi suarane gantem-gantem. Heeh. Diajari. Iya.
Assalamualaikum. Gue yang saya langgar ke Pak. Jadi suaranya gandum-gandum. Assalamualaikum kematian. Apa soalnya anu tiga rumacan. Iya, iya. Yuk, nah, tiga, dua, yuk. Yuk, Pak. Yuk, tak musiki, buri pokoknya tak musiki. Nah, modern sampai no, nyanyi, tak musiki. Bareng-bareng karo guyon mantan gue joget bareng. Ya. Jumbera reka, jumbera reka. Aduh. Mereka, jumera reka, harim nama beng-jeng Kuro ma jeng-jeng, hei mirikiti, hei mirikiti, hei ma jeng-jeng, hei mirikiti, hei mirikiti, hei. Inilah tor-tor yang jaya. Sosdeyo, tanah mu mengatakan langsmatan kini gelos akan yang saking kuyat tonton campur LGS kebarang suara mendengar sopanji nasdeyo. Wiwitan ngantos bukasan bok menawi wonten kalepatan kalau sakit yang nyun aku ming saya sambut dura pangasami di batang poro pamiar sosdeyo. Kulo sujud prastio, kulo sontok sumitro. Ngatur akan sugeng dalu, sugeng wapisan, sugeng pinangge, ing sanes betal kantia sesanti. Sak bejo bejane wong kang lali, isi bejo wakak eleng lan was podo. Ihtina sirotol mustaqim, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun budaya Jawa.